Wah. Dipun tepaken kula Pak Gondoyono saking Dempukan Kuran Sambi kula dalang pengruwatan. Kula menika wayang golek dagelan wayang golek. Menawi enjing Bapak dalang menika ngedalaken golek. Golek tegesipun inggih dalang Bapak Kyai dalang cerita sedaya ngatas bahwa dipun golek dipun pendet intisanipun. Ing ngawon dipun bucal ingkang saedipun nggih. Dados to sakmenika contonipun Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Badhe remen kaliyan Dewi Sinta garwanipun Prabu Rama Wijaya Nalindra Pancawati. Dasamuka menika awan buktinipun. Buktinipun menapa? Dewi Sinta garwanipun Prabu inggih menika Rama Wijaya kok badipun bergonjak, dipun cidra, dipun tolong. Niku mboten sae. Wong nolong bojone liyan niku mboten kenging. Ampun ngrusak pagrayu, ngrampas terus ijo tegesipun ngrusak pagrayu niku ngganggu bojone liyan niku mboten kenging. Lajeng ngrampas terus ijo niku ngrusak perawan-perawan niku mboten kenging. Nek pancen seneng kalih perawan sami Joko dipun garwa ing saestu mboten minggih. Plecak nggih dolanan mboten kenging. Dasamuka nidra Dewi Sinta. Ning Dewi Sinta niku gandeng tresnane kaliyan garwanipun Gusti Prabu Rama. Dasamuka badhe bergonjak denapa Sinta tetep puguh mboten pun. Paribasanipun demok sandangipun dipun obong, demok kulite dipun sembret kulite niku wong sing jujur wong wedok sing jujur kados Dewi Sinta niku ingkang tepa tuladha dhateng sedaya wanita niku ampun ngantos pun dipun bergonjak dipun seneng dhateng tiyang jalengking sanes garanipun mboten kenging. Dewi Sinta niku pun prastyanipun kaliyan kakungipun inggih Prabu Rama pun nampi paribasan sehidup semati. Lha niki conto ampun nulat kaliyan pakatipun Prabu Dasamuka ingkang boten leres ngrusak pagrayu badhe bergonjak Dewi Sinta. Ing kosok wangsulipun Prabu Rama tansah Dewi Sinta lajeng pun cidra pinten taun mataun wonten tanganipun Dasamuka. Ning boten purun kagepok singgol kan Prabu Dasamuka tresnanipun kaliyan Prabu Rama Dewi Sinta menawi tresnanipun kaliyan guru lakinipun menika kaliyan tepa tuwaga conto yang ningali wayang kedah dipun madosi dituring sae dipun nindakaken ngawon dipun bucal nika tumaken sampun cekap ngaten wonten atur kula nyuwun pangapunten. Sedaya samirsani tansah pinaringan sehat panjang umur kathah rezekipun Allahumma amin. Kula Pak Gondoyono matur nuwun. Kurang tak